Sapa ae gelem mlebu. Piye gelem. Dadah. Mari nganti cewek. Gesah pecis. Dilebokno. Apa direkam dilebokno? Jadi duwe. Tapi kudu akeh pandai kan sik anyar, kan sik guru-guru yo. Anakku wis bolak-balik panen. Enak ngono. Kaget nek anak. Nek ngono bersih ya, nek ngono. Ya resik. Tapi nek ngono kok welek. Tapi apa nyala ya? Iya. Kok judulnya gesah mumet. Gesah aspirasi. Salebaran. Ana jupuk yang ngene, Pak. Salebaran Nek njak rokok. Syukur. Nek pikiran pusing kok, Pak. Iya. Nek njak rokok. Pak sapa iki jenenge, Pak? Solikin. Pak Solikin kok raya dolan-dolan aku. Aku seneng dolan-dolan. Ya mana ya nek bisnis-bisnis apa nawi. Iki seneng dagang lek. Tapi dagangnya ya kecil-kecilan, PT, Kantor, Pak. PT, PT ngedolan. Kan rondo-rondo barang saudarane. Inilah orang-orang mumet kabeh. Mari lebaran gara-gara corona mumet. Saiki Anakku lho. ya mare gawe konten sewu sambang, mare konten cacalan aku mancing mare Oh, ta. konten ning kanu endi gawe konten terus iki ning warung-warung iku saya kena Jakarta tak mau kan foto aja sing kene ning Jakarta ya tak foto bang Jakarta pusat Iya, lah. Udah lebih gampang. Mari Jakarta gak enak ya. Tidak Kalimantan lagi. Kosong. Jakarta ada pas kosong. iya suwe Apa sih tadi? Mbok aja. Mbok gede gak ngerti ya. Lah kono sih. Iya pomong gurung pilihan Kalimantan sih. Ini kok nang kono Kalimantan Barat ya. iyalah Kini merono pol tinggi ibu kota. Oma, apa yang sampean iki anu ya? Apa yang sampean iki ya apa masalah chat kan nang TV? chat iki chat anu